Hush. Ho. Tetapi cemropawan ing ratri sosodoro manjer kawuryan lan kuciwa memanise manggap srineting kalu wangune negara Ngamarta duwe ngon-ngon munyuk sapa iki wong Kendali Sada Anoman aku kethek bisa tata jalma ora idep Petruk Bagong dadi srana nggonku ngentasake penandange guruku Reksi Durna ora perlu nyumbari Petruk Bagong anane amung Anoman kali wani apa wani lho kowe dadi bebetenge Petruk Bagong ora idep ngake dodo ayo ompong perut jambul wanen kumlawene tanganku nyenggol ndasmu yen ora pecah tak sembah idridran watap yanjur bongko kowe sugih kendel Bondowani munyuk kaya dapurmu nantang marang ratu kowe mung gedibal tanding kelawan aku Ranggandra Sedhuwa oh iya ayo tangi waduh bet ay waya setan parat munyuk ya dapurmu Yan, ayo cekel nggo dolanan bocah-bocah wingi sore gembelo ndasmu dadi apa yo parat cerewet ungalke dodo cekel rengket leboke pakunjaran Yan iso pencak silat mati kowe adiara bro jungkel lah golekmu iki keparat dar mati Hayo rusak ben wayang-wayangku dhewe oh rasakno munyuk mati jalukamu bongko kowe mati kowe motor kowe mati aku wah keneng sikut lo mati aku wah